Di Indonesia tuh orang menjadi pejabat tinggi itu tidak untuk mengurusi rakyat, tapi untuk mengurusi jabatan dia dan kepentingan dia. Nek badi neki import ya import. Gitu Pak. Nek ancane sing badane import ya import, modaro kowe petani. Nah, itu menteri itu supaya tidak begitu harus ada presiden sing tenanan. Nah, urung duwe awake dhewe presiden sing tenanan kuwi. Ana ning jae langkung. Digerak-gerakke kae. Gitu loh. Dan ada yang menggerakkan jae langkung dari belakang karena dia yang membayar semuanya sejak awal. Dan gitu. Jadi menurut saya Pak, Arab menteri, Arab sistem, Arab undang-undang itu tergantung presidennya saiki ning Indonesia. Nah, nek presidennya mandiri dan dia dilantik oleh Allah, wes beres. Mulane aku rasa nganggo sidik amanah, tablet fatonah, wes rasa nganggo elektabilitas, kredibilitas, akuntabilitas, wes utawa nganggo Satrio Pinandito Sinisian Wahyu apa nganggo Alimul Wabi Wasalus sampe wis rasa nggo kuwi. Pokoke pemimpin Indonesia ming syaratnya ming sederhana. Diwedeni karo malati. Sapa wae wedi tur malati. Sebab nek ora malati bar kuwi ra diwedeni meneh. Ora malati ya. Pokoke nek ndonga Gusti panjenengan paringi pemimpin sing malati ngono wae. Dadi wiritane kuwi malati. Lu nek ora ana wong wedi Mas. Allah ora wedi kok, Doan. Nang Gusti Allah ora wedi. Nang Gusti Allah ora wedi, Doan. Mergo ora ketok. Gitu loh. Ora wedi, nang Kanjeng Nabi ora wedi. Dhek wedi karo kehancurannya sendiri tok, nggih mboten? Mulane dibutuhkan pemimpin sing malati niku, Pak. Nah, itu yang menyebabkan saya mau keliling ke desa-desa untuk menghimpun energi Allah di Indonesia. Siapa saja melakukan kejahatan akan berhadapan dengan cinta Allah kepada rakyat Indonesia. Allah yang akan marah kepada yang menjahati rakyat Indonesia. Menurut Mas, tujuan kula niku mulane kula gelem bermalam-malam seperti ini hampir tiap malam. Aku kepengin nglumpukke atine wong akeh sing ikhlas supaya Allah mencintai, kemudian sampean didadekke kekasih Allah. Gitu ya. Nek sampean dadi kekasih Allah, maka sampean tidak akan diizinkan untuk disentuh oleh kejahatan. Allah akan marah sama kejahatan yang menyentuh kekasihnya. Nek durung kekasih ya ora diapa-apake. Apa sebabnya Nabi Nuh dipenuhi dikai banjir? Mergo dia kekasih Allah. Nek Gusti Allah dhewe mbok ana wong kafir sak ngalam donya ora ana masalah, ora rugi. Ana wong sembayang taat kabeh ya ora badi Gusti Allah. Nek ono kekasih Allah, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Soleh, Nabi Hud, Nabi Muhammad dan lain-lain, dilarani atine Allah langsung nesu nggih mboten. Bapak nek sampean dilarani tangga nesu to. Misale listrike dari 30 watt menjadi 50 watt, munggah emosine. Nek sing dilarani bojo jenengan kira-kira munggah nganti pira? 100. Cukup ning 100. Pateni ngono to, mesti hatimu pateni. Caro. Tak dugang ndase ngono to mesti macam-macam ngono tergantung daerahnya masing-masing. Allah juga begitu sifatnya. Maka mari jadi kekasih Allah. Mulane niku Bapak kan sampean ojo petal, ojo ora kelet karo Gusti Allah supaya Allah mencintaimu, supaya engkau menjadi kekasih Allah. Dan kalau engkau menjadi kekasih Allah, Allah tidak akan tega membiarkanmu menderita, dan Allah tidak akan mau membiarkan kamu disakiti orang. Dia yang akan marah kepada orang yang menyakiti sampean. Dan saya himpun seluruh Indonesia supaya menjadi kekasih Allah. Karena kalau lewat jalan demokrasi gak iso, lewat jalan revolusi ndak bisa, lewat jalan aku wis reformasi wis tak lakoni, wis tak dokke Soeharto, tak unggahke Gus Dur, ning ora dadi solusi sama sekali. Saya tidak akan mencari solusi dari dunia, dari bumi. Saya akan mencari solusi dari langit. Dan caranya adalah ngedekke atine wong akeh supaya jenengan percaya Gusti Allah, mantep karo Gusti Allah, terus dadi kinasihing Allah. Ngoten kira-kira ya. Itu Pak ya.